suarane ya apik. Apik. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki ya kedian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya pek, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik. Oh, nek apik. Nek jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah doa ya? Sami emut dateng margi ingkang leres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jer. Rok. Kok jer? Kan nemburine. Lah iya ning aku rawani kuwi. Soalene artine beda. Teko dalan. Soale kenapa? Oh, aku ora melu-melu aku. Batesi kok. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep terus ngopo. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae.